Masyarakat dusun Krai Sentono umumipun sugeng dalu sugeng kemanggihan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebyar Reog Setia Kawan saking dusun Kaliwewe Bapak Jai. Oh yeah. Dalu menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan kisah audio sound system kagunganipun Masuki saking dusun Kaliwewe Pentung Mangir Kiyoso Wilangun. Ugi sesarengan kolaborasi artis produksi multimedia video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono Lumajang. Dalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tangga Bapak Jumadi Ibu Sunarti sakeluarga khusus agawe margia utawi menghibur kehadiranipun para tamu kakung putri terutama masyarakat dusun Krai Sentono sakeluarga. Para rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula mirsani dos pundi Gebyare Reog Setia Kawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani sumangga ditarik alon-alon mama Bapak, ibu-ibu sekalian, seni Jawa Wetan Ponorogo. Pambukaning pagelaran Reog
Setya kawan beber sejarah ing bumi Pertiwi negara Republik Indonesia. Kuasane Gusti Allah ingkang Maha Agung nurunake wahyu ring Marcapada arupa Sang Manuk Garuda. Iya Sang Manuk Raja Wali sing gagah perkasa. Iya titisane Sang Resi Jetayu mombol ring angkasa mudhun ing tlatah bumi Nusantara. Ya ning pulo Jawa, ya ning pinggir wetan, ya ning tlatah Surabaya. Ceritane tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang nomor 1 Bapak Insinyur Soekarno anyipta diasare negara Pancasila alambang Sang Manuk Garuda. Iya Sang Manuk Raja Wali sing gagah perkasa. Iya titisane Sang Resi Jetayu. Gelebar-gelebar Sang Manuk Garuda lambange negara kita. Sawateng dalemipun Bapak Jumadi, Ibu Sunarti, Dusun Kraisnana sekeluarga. Presiden Soekarno anyipta diasare negara. Iya ngono nggih alon-alon Pancasila. Alangkah Sang Manuk Garuda. Yo hey oh yeah oh hey hey oh yeah oh hey hey minal faidin wal faidin. Mohon maaf lahir lan batin. Oh, oh, oh.
menawi purun putra putri utawi ponak mananipun Bapak Bapak Jumadi Ibu Sunarti ditumpakaken Sang Manuk Garuda nggih. Kalian kula sukani pambeganing gending mama disukani geladak gantung tinggalane belondo. Utawi nyawer Sang Manuk Garuda cilik menika putu wayah saking Bapak Jai tarik alon-alon nggih semoga dumateng Ibu Sunarti sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman kula aturi miyos teng pagelaran nggih yo
sang manuk Garuda tanka Capa. Para rawuh panjenengan rati amirsani muncule titisane sang Bathara Wisnu. Ya Raden Bayu, ya sang Anoman si Kethek Putih. Sesarengan para Wadyabala, Prabu Sugriwa awujud si Kethek Kuning kaya diprada. Lan Prabu Subali awujud si Kethek Ireng Cemani. Diapiak lampahira. Repepe sawateng dalemipun Bapak Jumadi sekeluarga. Kangge margi dahi menghibur rawuhipun dulur masyarakat dusun Krai Sentana. Anoman si Kethek Putih, tetane sang Prabu Rama Wijaya menyang negara Alekadiraja. Gawe goleki Gustine Dewi Warasita sing dicolong utawi dicitra marang Prabu Dasamuka. Iya menenger alon-alon nek nyambut gawe sing sembada nger. Yo Kencang
Ngamuke Sang Prabu Singabarong agawe gara-gara kepyake para wadya kala Setan periprayangan elo-elo Banaspati wedon gendruwo lengsere Sang Anoman sesarengan para wadyabala tanka capa para rawuh panjenengan amirsani muncule Sang Prabu Singabarong Sakti Mandraguna sing temani alas praja Kadipaten Ponorogo Prabu Singabarong Sakti Mandraguna nanging wonten kekurangane awake menungso sirahe singa utawa maca gandrung-gandrung marang Dewi Sangga Langit titisane para widodari saka kayangan Surgaloka nggih menika putri saking praja Kadipaten Kediri ceritane Prabu Singabarong ngutus para wadyabala agawe nglamar Dewi Sangga Langit amargi Prabu Singabarong ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane Sakti Mandraguna nanging wonten kekurangane awake menungsa sirahe singa utawa maca
lelamarane Prabu Singabarong ora ditampa marang Dewi Songgolangit. Oi! Dewi Songgolangit. Iki diangkat timbiana Kang. Kowe gawe murkane Prabu Singabarong Sakti Mandraguna. Kok kowe ora gelem tak pek garwa nolak lamarane Prabu Singabarong Dewi Songgolangit? Iki kula dhewe kang ngaten Kang. Oi! Bon jelek. Iblis laknat ya jejogetan. Ya dunyaku, ya bandaku. Dewi Songgolangit. Injih kula Kang. Jaga negaramu. Lek ora dijaga Prabu Singabarong murka. Negaramu tak obrak-abrik, tak gawe banjir getih. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap kata. Getar lakune angin isa kegotongan padha sumebyar. Ana lindu awan bengi ping pitu, gegerno jagat-jagat. Oh oi, oh iya, oh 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 oi, oh oh oi, oh iya, oh oh oi, oh oh oi, Ya. oi, oi, Ya. oi. Iya. Sang Singabarong Sumangga menawi purun nggih Putrawaya Bapak Jumadi Ibu Sinarti menawi kaos dados pinanganten foto kita syuting sesarengan Prabu Singabarong Sang Anoman para wadyabala nggih.
kalian diura-ura mama kuning-kuning adikku wong kuning nggih kuningnya kaya diproto wong kuning halus tembunge yen wong ayu katon manis dhuwurmu ana manuk uri-urine Sunan Kalijaga ayo para menungsa dulur sedaya sami eling marang Gusti kang kuwasa monggo nggih ditupakno alon-alon nggih keluarga besar Bapak Jumadi Ibu Sunarti dusun Kerai sekeluarga nggih kalian kula sukani gending mama ana perawan cilik mripate boten sikile dake tak takoni areke mesem goyo arep kenal areke ngajak mlaku-mlaku suwangga mama kenal Mas Arsya tiba-tiba arek